Kita akan liputan, coy. Panen porang kayak kono. Nah, kita akan ke sono ya. Porang 2 musim dari katak superan. Seperti apa umbinya? Itu miliknya tetanggaku, coy. Banyak sekali. Oke, coy. Tak syuting yo. Oke, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Tunggul TV ya. Hari ini ya, coy, kita akan melihat panen raya. Melaporkan dari Kecamatan Rayun, Kabupatennya Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Ya, lokasinya seperti ini, gunung Conggonaku itu seperti ini, pegunungan, gunung-gunung yang lebat. Nah, seperti inilah, jos jis. Wah, dalane lek ngusungi ya, kroso iki cocok. Nah, kita akan ke sana milik Mbak Deku, sok sing duwe. Nah, ini lahannya bekas sawah tapi tempatnya agak seperti apa? Seperti ini ya. Lagi melakukan panen raya. Oke, coy. Jangan lupa buat teman-teman yang baru menemukan channel ini di-subscribe dulu biar kita bisa saling berbagi harga dan juga saling berbagi pengalaman tentang budidaya tanaman porang dan lain-lainnya. Koyong ini kilo bocah koyong ini kilo wong panen duit iki. Koyong kok aku panen duit. Untuk harga kita tanyakan ke yang punya ya, biar benku kok kira ngapusi aku, kok kira hapus. Kita tanya ke yang panen. Apa iki kok luron iki? Nggih bibitan ya ora apa-apa. Rong duwe. Lah, piye marmor ini kok rong duwe piye to iki? Tenan apa ora kok rong duwe iki? Lah dadah. Aja. Iso metu kelelete. Pak. Nggih. Gila, coy. Wis kaya ngene iki munggeruk. Oh, bibitane sik wakeh iki. Iki nanti poni mana Bray? Disortir ki aweh sing cilik iki. Tak sortire ya tukune padha kuwi. Oh, kok enggak boleh ngono iso. Oh, yo. Aku arep sing cilik-cilik iki. Tak sortire tak tukune padha kuwi. Ngono lho, piye, Cah? Ngene iki lho. Tuku wae superan. Keh oleh. Kuwi tanduran super memangnya mlakne tak sortir sih akeh. Kaya, Cah. Panen porang. Ngerayun Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Engko tak tekok nih yang sing adol kuwi, apa jenenge regane kuwi kok kira hapus-hapus aku, Cah. Lek ora tak omong nih, tak tekoni engko kok. Enak ini jan, ngono to. Celik. Nah. Gruwel. Janji gruwel 10.000. Janji sak kruwelan 10.000. Kok piye lho kok ora tertarik kowe? Wong, Yakin ora tertarik? Ya janji kruwel 10.000 lho, bayangkan. Oleh kopi, guntur. Si jerokne gandeng ora lho, Per. Ora kagak sing kae, Mbah. Watu ya. Ya lek ngono ditalang, aja diglocokno kok lek ora ditalang. Guntur. Glecah. Soro sisan. Ini iki gede-gede kae kok tak paran rono ya. Paran rono. Wong iki petani. Aku ini anak petani.
wong wedok ya coy semangate kaya luar biasa ngene mosok kowe iki ora ha bayangkan dhewe ya wedok panenane beh kaya ini Nglecek nih gancu. janji sak kruwelan 10.000 jan cocok mentong-mentong apaan ki koncone akeh co Jiro lu 6 ya ta karo loro 8 karo loro 10 aku penonton iki nonton gek karo iki biar rewang nah ini ki sitok 3 kilo 4 kilo 40.000 kuwi lek 10.000 lho enek sing 5 kilo enek sing eleh pokoknya jan luar biasa ini nah ndak gelem nandur ya kebangetan donan cah iki tenan no ki wong karek kruwal ki jan barangnya A1 bersih ya bersih dari kotoran bersih dari noda setengah mati wis tidak ada iya ngampil wis tanahnya ya renek resik ya ta akare bersih akar bersih barangnya A1 harganya juga A1 kudune lenuku ya paham bola nah, A1 barangnya resik coy premium pokoknya premium pokoknya wis tenan asli dibersihkan asli resik ya ora abal-abal engko mbok kira gagal anu iki sing urung ngene iki sing urung nabete lho wis resik lho A1 kabeh barangnya super gede-gede soalnya sing cilik ya ora tidol co ngono lho aja kok tekokne barangnya cilik apa gede yang jelas gede-gede ditanam lagi yang kecil ditanam biar lagi besar lagi tahun depan biar panen lagi iki njaluk rega pira mbak aku njaluk rega 12 nah krungu dhewe roh barangnya dhewe ya enek sing wani ora Dang lek aku omong sakmono wanine pira engko gila njaluke 12 kena dinyang karepmu tok nyang ning karek sing duwe oleh ora soalnya saiki ya padha karo adol wedhus coy iki padha karo adol sapi kena tawa ya kena dinyang nah begitu monggo jaluke 12.000 lho barangnya jelas A1 ca resik ya ta nah resik gede-gede A1 super semua superan semua iki ora syukur barangnya elek-elek beli barangku ora nek sing cacat kena di tes lah barbarane somben deloken kaya ini ya monggo